Wis tangi apa rung turu, Man? Pun tangi ya, Pak. Untuk ngaren. Ini, Pak. Lalu ngimpi, Pak. Ngimpi apa? Rumah kula niku dijodohi to, Pak. Terus kula bukake. Lah bareng kula bukake iki setan nih, Pak. Setan apa? Pocongan, Pak. Kok malah begitu, Pak jenengan? Ah lucu kok, Man. Lah kula ceritane medeni banget lho, Pak. Lah kuwi, Man. Wah, setan, Pak. Setan-setan raimu kuwi. Wah, jenengan yo gede lho, Bu. Jenengan mbok ampun ngaget-ngageti to, Bu. Lah sing niat ngaget-ngageti ya sapa? Lah wong aku nyoba ruko lho. Wong sing kebangetan iku ya, Man. Wong jiwe kok kliwat wates. Wong awan-awan barang lho. Kok iki mboten jiwe, Pak. Mung kagete niku lho sing ora penak. Ya nek uga kaget ora usah nganggo jantung. Apa ya, Bu? Lah niki wonten napa to Pak Kliwon? Niki lho, kula nderekke nggone genduk. Oh alah. Jane ra ajeng kula kumbahi to. Ning ya karo genduk kon kula nderekke wae. Oh nggih Pak Kliwon siap. Pun nggih, sik bareng. Nggih monggo. Wah, kamu di Bu. Ya mlebu no. Lah mboten sah to, Bu. Lah apa aku mbok kon nganggo ruko ngene iki terus. Lah apa meneh ya? Bu. Mimpi apa to, Pak? Wah, simpine medeni banget to, Bu. Lah yo medeni iki ngimpine piye? Aku to lagi mlaku itu. Dicegat karo wah, gede dhuwur ngono. Engko gegek Masno kuwi, Pak. Ora yo medeni banget tok. Lah terus piye? Nah, terus to aku mlayu. Lah kok malah doyak to. Wah, yo medeni no, Pak. Ayo mula kuwi. Aku mlayu. Terus aku mlebu omah, Bu. Setan iki tak tulis ke jendela. Setane nunggoni. Ora, Bu. Setan iso mlayu bablas. Les ngono. Lah, gek neng, iki setane kuwi. Ketoke setane bali mulih. Wah, iki mau apik tenan, Mas. Napane? Iki mau lho, cerita dikei ilustrasi musik. Ayo kena to. Apa ngene Mas? Misal awake dhewe gawe konten ngono kuwi, dadi menawa dadi dalanan rezekine awake dhewe lho, Mas. Langsung. Yo ora terus langsung sakit sanyet to. Lah kenapa? Nggo bengi wae. Lah kok dadangan tani bengi barang nonton apa to, Mas? Kan kontennya horor to. Nek awake dhewe gawene bengi, suasanane vibes-nya itu lebih kerasa. Wow. You benar-benar brilian. Good. Mbak, Mas Pokok jarang ini toh, Mbak? Lagi ngurusi masjid tok, Dok. Oh, salam ke Mas Pokok, Mbak. Iya, engko nek ketemu tak salamke. Apa usah tahu ketemu toh, Mbak? Ya isih to, Le. Ya wis, Mbak. Tak kira jarang ketemu. Jarang ketemu kan berarti tandanya Ayo, menyecroi. ora lho, Mbak. Tak dongake langgeng yo, Mbak. Salam satu. Woyo. Kulino, kula nuwun sik ora iso jane. Alah yo ngopo to, Mon. Lah biasane ngene yo ora apa-apa lho. Tapi nek menurutku kehadiranmu iki wis suasanane horor bunjangan lho. Lah rumangsamu iki aku po dulu-dulu ngono kok. Kok malah do gojekan iki lho. Rumah samu kene iki area guyonan. Wah, nek niki horor banget to, Bu. Lho, Bu, jenengan dipadake demit lho. Piye, Mon? Halo, Pak. Ada napa, Pak? Pak RT njaluk tulung le. Tulung napa? Tulung terno londone Pak RT niku Siti. Iki Pak RT selak ana pertemuan lho karo Pak Lurah.
Oke, Pak. Tapi ngenteni cilik nggih, Pak. Nani apa? Ngenteni malese ilang. Soalnya kula mager banget ya. Gak apa-apa sih penting undang diterketan kono. Siap, Baginda Yusuf Sulaiman. Tak ceritani, Mon. Hah? Paling ceritamu ya ora mutu ngono wae. Tenan yo aku wingi ngalami kejadian horor kok. Lah, iki horore paling ra sepiro wae. Rungokno sik to. Ndang kok jauh ndang. Aku wingi to arep subuhan karo Pak Ijo. Lah kok omah iki ngerti-ngerti ana sing dodok-dodok to, Mon. Bareng tak tiliki karo Pak Ijo. Lah kok mak bedunduk ora enek sapa-sapa, Mon. Mosok to, Lek? Kandhani ora percaya. Lah terus aku karo Pak Ijo kan wedi to. Mlayu mlebu krupupan. Lah kok jelalah lawang kuwi lali ora tak tutup. Lah kok ngerti-ngerti lawang iki nutup dhewe lho, Mon. Mosok to, Lek? Alah, kandhani kok seksine Pak Ijo kae lho. Ora percaya. Kula nuwun. Dudu jaran, dudu kadal. Nanging tekek. Wah, Cok, ay cok. Amit, Mbak. Nek amit ki pisan wae. Piye to, Mbak? Lah pindho ki apa aku setan? Bar kondi to, Le? Jasa pelayanan publik. Mas Maman nek kono? Yoi, Lagi ngopo dek? lagi kerja no. Oh, wow. Lah ngopo to, Mbak? Ya ora apa-apa, takon ae. Mau ki kabeh lagi dadi teka, Mbak. Maksudnya? Ambeani rasa ngerti maksudku, Mbak. Oh, cek cilik wis gleleng, gek gedene piye kuwi kok? Loh, Mas. Jenengan ajeng pawe to? Mboten niku, Pak. Lah kok deng celemot ngono raine. Oh, arep dadane kompor. Lah ampun saged napa dereng? Dereng saged niku. Jobi kula dandanane. Ah, malah ngrepoti lho. Oke. Ngerti Mas Fadra karo Pak Jo? Iki lho takok karo sapa? Yo, ning kene ana mung sampean. Berarti aku takok karo sampean no. Kok raro-haro, ujuk-ujuk kok takon. Alah, Mbak. Takon karo sampeane kakean aturan. Ngono kuwi jenenge ora kakean aturan. Ning tata kramane lho. Oh, nggih. Ah, mbok ngono. Kula nuwun, Mbak. Jenengan ngertos Mas Fadra kalih Pak Jo mboten? Mboten ngertos Dik Jolodot. Alah, akhirnya orang ngerti dadak sing-sing, Mbak. Aku malah wis ngomong to. Ngono kuwi sing penting lak tata krama. Betul. Aja ngladak kok mudeng-mudeng men tata krama to yo. Nuwun deh, Pak, malah ngrepoti. Nggih, mboten napa-napa, Mas. Malah ndamel reget barang nih, Pak. Ngapunten. Alah, mboten napa-napa, Mas. Mas, mbok kompor niku diganti kompor gas mawon. Kok niku nggih namung ngrumati tinggalane simbok kula, Pak. Ngopeni ya ngopeni, Mas. Mboten napa-napa. Ning ya kudu disesuaikan karo kahanan. Sik iso dienggo apa ora? Nak rasa dienggo ya mending tuku sing anyar to, Mas. Ning ya kuwi sing lawas ya tetep kudu diopeni. Nggih, Pak. Lah kok ting celoneh kaya ngono ki arep syuting film Rainbow apa piye? Monggo betul diaku. Anu iki dilangi sik to, Mas. Serbu iki udah persiapan sahur. Mengke nek kula benake ora iso jenengan sahur kene wae. Nggih. Sesuk tuku kompor gas. Wah, nek mau medeni tenan, Jo. Pak no ya aneh-aneh kok. Wah, mulai.
Gisle berkumandang. Ngedeni tirakat ben ruwete minggat urip sing wis mlasak